Ning dina Senin, aku lan kanca-kancaku arep dolan bareng ning omahe Maria. Cah, ayo dolan bareng ning omahe Maria. Ayo yo gaske. Yo salat sik karo salin sisan ya. Aku yo weh. Langsung weh sisan, aku wis nggawa klambi yo. Ya wis padha tak sisan wae, aku ya wis nggawa salena. Assalamualaikum. Ayo guys, mlebu. Yo, tak gawe esek yo. Sing enak yo. Aku tak ngemil ya. Sakbare kuwi Mamat karo Elwas teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, panganane akeh ya. Tak ceritani. Aku ndengi to karo Jihan mubeng-mubeng. Terus aku mampir neng Sriwedari to. Terus aku nemu buku apik banget lan judule Loro Jonggrang judule. Roro Jonggrang iki ceritane tentang apa ta? Kok kayaknya aku tahu krungu. Alah, sing ning Prambanan iki lho. Foto arti aku malahan. Tito cah, Roro Jonggrang itu legenda sing klebu cita rakyat sing panggone ning Candi Prambanan. Sik to, lah sing dimaksud cerita rakyat iki apa? Nek menurut Google itu cerita rakyat cerita kang nyeritake kedadean zaman biyen utawa zaman nenek moyang. Terus legendawi apa? Nek ning Google sih klebune maceme cerita rakyat. Lah terus macamnya cerita rakyat apa wae? Nek sak ngertiku sih eneke mung fabel, legenda, jenaka karo mitos sih. Lah terus ciri-cirine cerita rakyat apa? Ngene iki lho, dadi cirine turun temurun saka nenek moyang, terus enek nilai-nilai luhure, ngono kuwi. Biasane cerita kuwi enek unsur-unsure to. Lah, terus unsur apa wae? Ya akeh lah, enek tema, paraga, penokohan, alur, latar, amanat, terus sudut pandang. Walah, ngono to. Lah terus ceritane Roro Jonggrang piye? Saka sing tak waca saka sinopsis buku ndek ini to, jaman biyen ni enek kerajaan gede, jenenge iki Prambanan. Rakyate iki adem lan tentrem, sing dipimpin karo Prabu Boko. Lah terus si kerajaan Prambanan ini diserang karo kerajaan Pengging. Singkat ceritane, Prabu Boko ki kalah karo senjatane Bandung Bondowoso. Lah terus Bandung Bondowoso seneng karo putrine Prabu Boko jenenge Roro Jonggrang. Terus Bandung Bondowoso tekok ning Roro Jonggrang, "Gelem ra kowe dadi bojoku?" Terus Roro Jonggrang omong, "Aku gelem, tapi enek syarate." Apa wis syarate? Nganggo syarat-syarat barang ribet men. Weh, apa kudu bagus ben dadi bojone Roro Jonggrang? Ora ngono Len, dadi ngene lho, Roro Jonggrang itu njaluk Bandung Bondowoso 1000 sandi, tapi waktune iki goro sewengi. Wah, dadak nganggo dukun no. Ora lah, kan Bandung Bondowoso sekti ra kaya kowe. Lah terus piye carane? Carane to Bondowoso nglumpukke kabeh anak buahe, ya kuwi jin karo setan. Terus Roro Jonggrang wedi nek tenan rampung. Terus Roro Jonggrang nglumpukne bayang-dayange lah. Dikon bakal dijami, menene lesung, naburke kembang sing wangi. Jin lan setan mau wedi to, disangkane wis esuk. Terus padha bali ning asale. Padahal candine iki kurang siji. Bandung Bondowoso mudeng, terus nesu, mangkel karo Roro Jonggrang. Terus Roro Jonggrang dikutuk dari patung. Oh alah, ya oke ya wis ayo sinau cerita rakyat bareng-bareng ya.